kembali lagi bersama Mbak Pren Channel. Halo guys semuanya, apa kabar? Semoga baik-baik saja, tidak ada halangan suatu apapun dalam menonton videoku ini. Halo guys, aku udah dandan rapi ya guys, pakai baju PKK, Arab arisan guys, Arab PKK, Arab bayar arisan. Kingko kelihatannya kok guys, Kingko udah teko kabeh soalnya ono honor posyandu guys yang melok dadi kader posyandu. Ini pertemuan pas bulan suci Ramadan guys. Ini nanti aku iki lagi anan ngenteni kancaku guys, nunut aku kanggo mantar dewe ngenteni Mbak Sum Kingko menawa arep jablas neng Jepang ora sepatu enggak karek Mbak Sum sepatu nang Jepang rasa sepatu kumulan rasa sepatunan guys. Rasa sepatunan masa ayu tapi gak sepatunan rapopo lah ya rapopo guys. Cuaca ini saiki ini agak mendung guys, jadi agak mendung. Kemarin nggak hujan ding, pagi panas. Sekarang ini tadi pagi panas, sekarang agak mendung. Cucianku banyak sih, tapi Pak suami di rumah ya, aku nunggunya di gerdu guys, di gerdu di sebelah pohon beringin, di gerdu. Pertemuannya jam 10 guys, ini belum ada jam 10, kayaknya sudah pada berangkat. Biasanya aku tuh ya nggak telat nih, sambil nunggu. Nanti tak syuting keseruannya gimana di sana ya guys, ya tak cukup aja ya. Tuh, jos ngono lah karek iki dek apa? Gadingnya iki dek Mbak. Mendung lho tuh. Nah, iya mulane aku colek-colek yang apa. Mboten dua belas. Ora. Mboten ya wis. Gak entuk lah guys. Dereng aku ora ngono. Metu cah iki jengene kok. Aku pol mburi senengane wis. Berarti nabung, Mbak. Iya kan. Iya. Disianku apa nyarutang. Kambina ki setang. Luwih ya. Wis karek sithik kok lho. Lansia iya. Dene anak rumahnya kumbane ditakno. Aja turu, kumbane ditakno mendung aku. Kamu tambah jam. Tambah-tambahan. Biasanya kok tambah. Niki sebuji iki kakak ya sapi susu rampola, susu mencari kon. Samben. Tak cetak. Oh, enak. Garis 2. Iya. Yang kula perang Iya. Sakjane adikku ya, tapi orang periksa Bu Erli. Alhamdulillah, apa duwe putune. Iku ya. Iya. Bayar arisan guys, lho petugasnya. Oh. Kita aja apa entuk parselan guys. Lumayan ora satu jajan. Aku ya tak bayar aku belum bayar. Bab mang ngambil duit. Aku piro jeng 1 juta. berbayar ijek utang Siji bayar ndak kan? Kurang 50, Cong. Dia kan buka 50. Iya lho, Tang. Loh, ngono nek dompete dianu kok dilangno kok. Ya salah. kerasa lembar ini. Ngalah tot. Sing liyane mbok wis do isak kok wis kok. Wis iki kok panese gak apa-apa, nek santai ya. Mbak Tut mana? Segala info, ya gabar go 50. Ya. Tapi di gabar yo. Awet dituku 50 ta yo. Yo. Lagi mana sampe sing bulan-bulan tak film oh santai boleh tambah. Mas. Iku lho sing dos-dosan terakhir ngene iku lho. Gawa pira? Ora le. Oh anak lanang kok wis stok. Ora ya 5 ya. Gawane ya 5 besti. 40.
Pucuk-pucuk guys wis teko kene guys. Perkumpulan wis teko pasar. Bu Adi nganu. Bu Adi nyelepen kopi. Wis teko pasar guys. Kegiatan wong nang pasar. Ana nyelep kopi yang anan kok sambel pecel kacang, selap kacang dan sambal pecel. Antri guys, apa bodoh antri nembok. Antri nembok. Wis antri guys, apa ada. Suasana pasar guys, wis teko pasar. Berbayaran Bu Adi mulane ngejak nang pasar lho. Hei. Ki ape belanja jajan-jajan guys, soalnya neng tak dubbing, soalnya neng jero ono musike. Iki wis antri mek tas, ape pilih-pilih belanjaan guys, ape pilih-pilih jajan. Ki aku yo melok guys, soalnya engko arep apa tukar jajan karo konco-konco. Ki lho, pilih-pilih golek sing ya sekirane pantes, sekirane murah. Aku gak tahu belanja jajan-jajan di pasar guys, kadang ya gawe dhewe. Iki kan aku ambek anan yang Adi, mulane iso apa tak kon milehno, pilih apa jajan apa ngono. Cek mubeng-mubeng pilih-pilih es. Aku lali guys nek ono apa musike, aku gak roh lagi roh iki mang alah ono musike ternyata. Yo aku gak patek swara nyuwara, dadi yo musike ketara tenanan ki. Iki Bu Adi milih nambatin, aku milih apa cek bingung. Aku dipilihno Bu Adi sip mau ya Bu Adi sip le sing aku anu tonton ayo guys, keseruannya milih-milih jajan. Oke guys, tuku takjile wis awan-awan. Oh, iki apa sop buah. Oh, rame guys. Lho guys, nganggo klambi ngene iso ndendap teko honore langsung dibelanjakno guys. Wis ramai guys, diantri. Antri, hati-hati dalam berkendara guys. Masih antri sebuah karo deko jus sama jus. Anak sing nganggo es, anak sing nganggo es. Es gak nganggo es. Pak, saya tiga nggak pakai es, Pak.
Gak kulkas kan wis adem. Tapi kalau gen Apa nek gak nganggo es? Kayak banyu. Gak belanjaan nih guys. Barang-barang lebaran. Terus agak digawe ada dibuatkan menggoda iman guys. Menggoda iman guys. Duit tak guys. Kelenga. Sambatan. Ambokku siapkan bos. Wah, khawatir. Terlalu review dompetnya. Review dompetnya. Mau teko. Biar Bagasan berapa? Menit. Iya kok anu berbija. Kan perlu kok review belanjaan ki sayure lo sak lamoe iki nggone sapa? Yo si tak entek. Ki aku. Ini sekali ini Mas. aja. Udah. Loh guys. Ada es buah. Ini belanja aku guys. Sip. Lagi gak sip ya? Kak ning kene piye? Kita teko sih to. Udah itu loh. Sip. Entek guys, DM. Aman. Tenang. Iku krasake iku jegerno kono. Lah. Kok krasake gua ada sip engko. Loh, guys. Mbak guys. Honor setahun cuma blonjo. Telung sasi setahun. Iki Asku sih. esem sing kokno jus iki apa? Talenine. Iki mlo kayak jero kerdus sak nyandak apa ora? Bingkisan kanggo Bu Lurah. Guys ditata. Loh, bakul. Nang guyu. Anter nek Dek entek. kumut guys. Iki piye iki? Mau bengsa kon dhuwur. Dhuwur guys, delok. Waduh. Rezekine akeh iki. Hah? Lah iya telur rak yo jijah barang. Iki piye? Dhuwur ra mendhuwur. Entekno dhuwit yo ngene iki lho. Wong wedok gaweane mbok ngentekno duit. Tapi untung emang oleh honor. Borong duit honor. Semangat. Guys. Bar kok kumpulan terus jak blas ning Jepon ki mau belanjaane guys. Ya wis tak akhiri videoku guys. Wis teko omah, ki mang ana sing lali. Ora tuku teri, ora tuku apa? Cah mang.
ora tuku apa mang dikon tuku nggo gawe pisang coklat iku dadi mbah sok apan mbah aku diseneni apa ora ya wis tak akhiri videoku sakmene aja lali di like komen subscribe dan channel Mbak Pre. Apabila ada kata-kata yang kurang berkenan aku minta maaf sebesar-besarnya. Dadah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa like, komen, subscribe di Mbak Pre channel.